Sampun cekap atur suwun. Mugi-mugi dadosna putra ingkang soleh, ingkang mbake dadosna putra ingkang solehah, murah rezeki. Nggih, sumangga atur pasuketan ingkang angka kalih kapiyarsa menika seni monolan ingkang asta sakaling Brahmo Kadi. Sugeng ngambreksani ngantos paripurna. Masih secara langsung live streaming secara langsung tentunya para personel MC Putih media JK. Terima kasih tentunya banyak yang sampai banyak yang menonton dan juga banyak yang hack atas terima kasih dari banyaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Hatur bukan ing kondo rahayu bajune kowe kang samya pinanggi nomor kadang-kadang Masat mengis kuratane Yuk. Padang bulan yo padange kaya rina rembulane sing awe-awe Allah padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe kene tak critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada Bismillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Brahmo Kadi budal kabeh.
alamat bakal gatun burine Gatun burine lamun wong aku Lamun waktu lamun wong tuwa kliru mimpina alamat bakal gatun burine Aja sengeni Pak Go. Mawi blesek mesake. Ah, blesek le rata tanyo mripate merem kuwi. Aja muni ugas Agus. Wong namine Agus ki nang kene akeh lho, Pak Go. Akeh Agus Sopet. Wes. Pak Yanto. Fanmu akeh apa nang ngono kuwi? Iki lho sebelah kiri iki fane Pak Yanto kabeh. Fane Pak Yanto akeh apa? Fane Pak Yanto kabeh. Aku ngalah-ngalah ya aku mau dedok. Wah, ngono ku. Pak Yanto ki aja ngece. Iya. Wingi wis Gerah Yasin ke mentik-mentik. Sampeyan ngerti ora Mas sing marai fane akeh banget tuh. Pripun? Jenggote. Dalem. Aku juga padamu. Ulang tahunnya double mau. Sapa tahu ulang tahunnya kok double iki mau. Halo, Trikandi Rempong Indonesia. Kok meng loro? Loro. Ora bubur rempong. Ndi? Kae bebek menjup kae. Lho, kae. Oh, sing siji kayak meteng jare. Sik, iki ning meteng tenan apa ora? Nek meteng tenan ngono ki aku arep barengi ngono lho. Wes, Yes, yo. Nyambut gawe, Mas. siap. Ngilmu iku Ngilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen catur rasane mari-mari swarga muga mari yen kene turut munggah swarga muga mari ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen satu Yo. Bal-balan gerak. Go, Rasa kesusu nang petong. ana motor mabur nang mbure iku. Heeh. Silir sing sore silir. Jawa Go. Ayo. Mah mikir ayo apa lagune iki manut kowe? Aku manut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Nomor kowe tak. Pak Dodi kuwi lho, karo Pak Dodi. Dodone. Ai. Iki lho. Ayo. Jajal, dia jajal. Apa-apa kok. Siap. Tak siap ke. Sulai. Pirang tahun ramai. Bar mlaku kok Go. Ndang budak pangkate njur kementos saiki wingi. Ora tau nili sekarimba. Tambah lemu barang ya. Oh, tambah lemu. Arep nang candimu. Rasido. Ngono. Kamu gak paling panjang umur ya Pak Dedi ya. Yo, paling lancar rezekine. Yo, siap ke yo. Siap. Wajib ngainalah nang wadon lurung ilmu. Wajib ngainalah nang wadon lurung ilmu. Ojo lirane yen durung sapodomu. Ojo lirane yen durung sapodomu. Ojo
asale agawe wenang nabiku asale agawe wenang inamong sunat nulungi maring sembahyang sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang lo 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 iyo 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 sekali baita sakiku asale agawe wana sunat inamong sunat nulungi maring sembahyang inamong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Aduh berdepan Asik. Mas Najih, Kok ora dipasangke karo maedang tok ah. nggih dimaklumi iki rada ana sing kathil ora rata menyang. Kon mlaku Pak Dodi kuwi. Ya Mas yo mlaku. Yo, lakoke. Lagoke Mas Najih. Yo i. Jo. Mas Ji, kon mlaku kok ora apa melu tos. Gue keringet kok napa? Iki sesuk FYP kok. FYP meneh kok sesuk. FYP aku. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megandake tresno Ora nyono atiku kok yen saiki siap ke dulur yo kelingan mang sliramu wong ayu kaya rinucet rucet jroning atiku biyen-biyene aku katon nopo saiki ne aku iki katon opo mertoyu dan bergoyang. Sane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno Ora nyono atiku uga ora ngira yen tak trimo Mali Pak, sorry. wale kuping sliramu ong saltiko welas putra putrimu ora guna bapaku jiwa wis timo wis Matur suwun Pak. Suarane bareng yo. Jan iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora nginum yen saiki uripku banget nelongso jan
Piye, Go? Piye? Iki ana MC barang karo Mbak mbisu. Tak Napa? wakilke kenalan. Hei. Riko dong kenal toh? Kenalan sih, Mbak. Dalam. Nggih. Mbak kuwi kok Mbak sapa kok sik jenenge sapa sik? Mbak Endut. Saya apa? Ojo endut. Sik. Apa? Gemoy. Montok itu montok. tanda. Montok. Mbak Sugeng. Pripun Mas? Gareng apa to kuwi? Udu gareng udu Petro. Mbak Celeng. Kowe rasa melu kowe Gus, ciak lho kowe Gus. Ora wani. Pak Gus. Oh, Pak Napa Gus. wal-wal aku wal-wal. Baik dia kowe Gus. kenalan sik to. Ora galak-galakku. Sih, ngarepe Eri iki tak kira iki saweran lemper. Kenalan. Don. Ana bojone izin sik. Main delik ra apa-apa, Mbak. Oh nek ra durake lawang ya luwe. Wah, ya kono wah. Kae. Kowe napa melu-melu kowe gak anek gak iso melek wae. Rasa melu-melu sol. Mas Rudi iki Aku yo suwe banget ra petokan iki lho. Iki piye? Aku wis suwe ra petuk iki aku. Suwe tenanan. Suwe ra petuk kok petuk pisan kok arep ngejak padu. Wis apa-apa. Muga-muga pati ngono Pak Waras sampai panjang umur. Lho nek di paling gampang ya, Mbak ya. Nek waras ra payu iku. Nek waras ra payu. Ora payu. Payune mergo edan nek. Oke iki biyen jamane jalan Iya main dam. Nek waras ki malah ra payu larise mergo golek edan kuwi kok. Wong edane sampe dingin ya iki kok biyen kok. Aku ki nek umpamane dadi lanang tan yo ora payu. Tenan. Ayo aku dadi wong wedok ya urung karuan payu. Ayo Ki, Pak Doni apa Pak Doni? Nama Pak Doni. Perhatian semuanya. Napa ta, Mas? Kok isih-isih lho. Urung tak ngerti polisi kok ngene, Po. Ya rek poluan apa polisi nek ngene iki? Maksudnya Polisi tidur ya? Polwar. iki poluan kuwi. Polban apa? Nek kuwi udu polwan. Polisi Waria. Bantu. Kok mah tombo iki ngono to, Mak? Perhatian semuanya. Siap gerak piye siap gerak, Mak? Siap. Gerak. Ya, Leng. napa to? Siapke. Siap. Are Aku bener, Blak. suwe-suwe nek napa ningali niku Arep-arepan. Ngene, Pak Doni iki kok ora rada piye jamak ngono. tau mangkat apa kowe? Napa? rada iya ngono lho. Ayat mangkat ra ben ra mangkat. Halah. Jek. Nangan dipapane bati wae. Ya ora bati ya. Ora mampu. Baleni meneh. Sik. Lho, Iki ngene-ngene iki to, sesuk ki aku le nyaur tan apa? Ditilang. ya Elvandi lonte kembang. Pak Doni ayo. Asini kok. Ya endi rucir kembang wangi mobian kumilang ojo sira mengamingo miturut gue pengiran Ya Erwandi ronce kembang wangine mupir gemilang ojo sirame ngamengo miturut gawe pangeran ojo monggo lengakan sakeja ura-bira ning alam donya kowe kuwi ora kena semuanya Ya Erwandi ronce kembang wangine mupir gemilang ojo sira mengo miturut gawe pangeran ojo monggo lengakan sakeja ura-bira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Mafailaton
Assalamu apa dhewe? Ya dia Apa? mafalatun. Mafailatun mafailatun mafa. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafa. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafa. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun Ada ke depan, gerak. Wah, ke depan kok kowe iki ngerti ora? Arep ke depan iki. Dah anyar kok ora jamak. Derek ingkang wonten ing sebelah genset ampun ditumpaki nggih gensete. Mangke Nggih, di sebelah genset ampun ditumpaki nek aja numpaki kula mawon. apa? Alah Dani rasa ngono mbiyen piye? Kok nek ketemuan janjian ning Ancol kok. terkhusus kanggo wong wedok-wedok sing lemu, awake lemu. Aduh, Saya iki Mbak lonjene. Saya buri kaya lemu. Lemu galo. Sing ayem pokoke nek ro iki to tembake iki iso mengsle ngono. Ini Mbak, ora usah minder, tetap percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kakean gizi, ora kakean loro ati. Karena bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Seharusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya, terlebih-lebih memujanya. Anak kuwi peyek digodhog kucing. Terus wong wis tuwek ambune kecing. Setunggal lagu Kasu Nyatan. Roko kang kajira tresno dinalika lining jiwa kegandrung parasmu ya ora gampang nombo tak delok suarane mertoyudan wis wingi Windusari pecah nanging apa Mertoyudan kudu pecah. napa kasunyatan Perkara sang Krishna bisa
Matur suwun dulur. Luar biasa. His dan kita, yo, kita pemuda Mas Najib, Islam Indonesia. bar niki teng pundi malih? Bar niki sementara belum ada, tapi jadwal selanjutnya baru ada di bulan Syawal. Tanggal 28 wonten ing Somokaton. Bakal Pokok daerah Bantul, sekaligus launching perdana Sri Kandinya Sekar Rimba Indonesia. Rudi, Dalam. awake dhewe tekan Sawal iso ngeyek nang liyane. Lanjut tanggal 29 wonten ing Somokaton. Kerjaan Somokaton Kowe nggo jenengan. luar buri omahku. Oh. Wah, iki. Iki syukuran FB Pro. Ora iki ning alamat yakin. Yakin walap doli ning ngene iki. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia karena kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia karena kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa untuk derajatnya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Yo, arep nondi. Sari Nandi, Putri Sari Nandi.
Wes saiki ki entuk dadi apa ora ngono lho. Oleh delete. Gak nek delete. Bancine dadi suwe ya.
Hey!
Bali Bali oh. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah bila hatimu mendua. Nimas jantung ngingati ora bakal aku hamle janji. Ra ono wani liya aja sumelang bakal salinati. Ingatlah selalu janji tak suci yang telah kita ikat bersama, yang telah terjalin dan terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. Sawiji ampuh sliramu tansah setya tresno lan satu. Sinan-senan langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi.
Ipung imbal punang loro selendro selopret belok sarang kepang nyongklang merai ngikep macan mangap mekap-mekap bocah kano kaleo kiprah mustaka kanggunan reo ketan saagawe piro tawang mengkutani bau kapakan pari wisata dina minggu muda muda sesunya balik kabar ombak-ombak tekani kerucukan sewu ceceria lakang podo lumaku sarung senawi serokong sembuyu sampai ketawa pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kang bisa sak remong lampahi aman bolo. Ayo Pak Go.
Wis Pak Go. Apa? Es teh. Sejo gesek. Yo. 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 Kami al-Islam tubuh kibati yang kesang wajib papai kamu ejakan mohon suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam tubuh kibati faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin bisa menayo sikanya setuyo samyo muti mutinipun ilmu agami kami Islam tubuh kibati tiang kesang wajib ramai dawuhe jangan mohon suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam tubuh kibati oh baridotun ngala kuli muslimin wal muslimatin ilalati minal madi kula niki suarane pramilala wajib lapai kamu zakat kamu suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam tubuh kibati oh baridotun ala kuli muslimin wal muslimatin ilalati minal mati kula iki tiyang jawi. Sorry ya dulur senyawa tak sileh lagu nih.